Mandalong Toto trap silaniro Ngajumaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen ngendika magawe pronto yen ngendika magawe pronto
yen padha prasaja luwe prayoga ayo ta rukun aja ngalamun ing liya taun ora gegatun.
Hatut runtut tansar runtungan ing sarita sampe datan ingkang sarambut lampun adoh caketing ati sing sabar narima cedak tansah ngolat sedo asih tuh yo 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 Indo mimi lan mitono ayo nimes bareng ana tembe wajib oh yo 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 sito asib braya sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta karlan nafsu
Alhamdulillah ya, Nduk. Alhamdulillah Mas Agus. Bungah ra kaya bengi iki, Ra Nduk. kaya bengi iki pokoke ori tenan. Iki ora kuwi, Apa? iso silaturahim Oh, karo iya, keluarga Ageng Pantaran dan sekitarnya. Pantaran Pantaran. Simo Boyolali. Nggih. Talak Broto, lerse Mbak nggih. Nggih. Talak Broto niku kelurahan, Pak. Nggih, kelurahan Talak. Lumantar Son Chicken. Nggih, kok son chicken to iki. Lho, lah apa Fahri tamu- Chicken. Oh, Fahri Chicken. Son. Fahri Chicken Son. Son, disingkat. Lah, aku mau krungu mek chicken kuwi. Disingkat FCS. FCS. Son kok penake kaya ngene. Mbah, apa to tegese FCS? Apa? TKO Mas Fahri. Ndi tau ini? Urung tak gawe kata-kata. Ndi, Sok sing sapa? Sing ndi? Kae. Ganteng ya lho. Bose sing ndi? Yayine putih. Sing nganggo topi iki. Di settingan kuwi, Mas. Wah, bose sound system Putih resik, Pak. chicken. Iya toh. Fahri. Alhamdulillah matur nuwun ya Mas nggih. Terima kasih lho, Bos. Iya. Nah iya. Ya Nduk alon-alon, Nduk. Alon to ya. Wong agung ngeksi Suara suleng mandang Pandembahan Seno Nduk, Pripun Mas Agus? aja lali nguluk salam sing prayoga katur mateng Nggih. sedaya para bini sepuh Cahayu. Kula sakanca Arganda Musik ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Nggih. Alhamdulillah. Ayo Nduk, Sowan mlaku-mlaku. ning Nggone Boyolalin. daleme. Pian ndi? Aku urung salaman karo Pak Jum kok. Pak Jum. Pian ndi to, Mas? Nah, Pak Jum iki, Ah. yayine iki. Ayo.
Sing lungguh ning kursi iki to? Lah iya mosok nek meja iki. Ora ning pacum nggih. Oh pindah nih. Lah wonten mriki yo. Oh ya jenengan ra apal kok ya. Pak Jum. Oh nggih. Nggih salaman nggih nggih. Pak, masa Pak Jum kabeh kok. Nggih matur nuwun Pak Jum. Lah ijen nom lebakno nek. Saya timur. Lah iso. Alhamdulillah. Ning paradene wis mantu pun meneping penggalih. Nggih. Muga-muga kalih sinambi kula Pak Jum nggih. Anggone duwe gawe muga-muga lancar kabeh. Amin. Allahumma amin. Amin. Salaman sik. Halo Pak Jum. Sehat Pak? Sehat Pak? Alhamdulillah. Mas Manten. Iki Mas Manten to? Mas Manten iku. Iki juragane sound system KS audio ya iki KS ki artinya apa Mas? KS artinya apa? Kulon Sendang. Kulon Sendang sound system. Oh. Ya sound system sing ndek mau. KFC apa? Kok iso KFC? Lah chicken. FCS kok KFC. Oke, selamat dan sukses Mas Manten. Semoga menjadi keluarga yang bahagia selalu, keluarga indah sejahtera, keluarga yang senantiasa diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terima kasih atas bagi-bagi rezekinya nggih Mas Manten nggih. Nggih, amin. Alon-alon, Dok. Alon wis tuwek kok ora alon-alon kok ndak Iya, poklek. Dok. Ya. Kepati hamba Malam minggu kota Solo pancen rambe. Iya iya. Sayang sayang sing rukun yo. Mampir Mas, mbok yo mampir, mampir mampir, apa sida mampir mampir. Ya, mampir. Piye, Dok? Mampir. Mampir, Mas. Mampir. Kangen to cah mbak aku cah ini cah. Kangen mboten to, Mas? Blas kan. Ayo pimpinan ngi kancane lho kencan lho Pak Dewo. Ora. Seragamnya biru. Iki ora Jedul biru. ungu. Jangkrik ora diomongi cah aku. Ayo, kedhe iki kok luput ae kok. Gendelake tenan. Ngendelake. Jane duwe ora? Ora Omah. duwe. Gak duwe Ayo, duwe putih nek ambe niku Ojo ajak-ajak. putih ambe abang tok. Oh, ngono. Liyane ora duwe blas. Dari Sesuk anggo spanduk aku Mas. ya kayak terbelok. Ora. Kerubutke. Lah ya. Tak dilet ngono. Piye? Ayo. Neh. Amma. Iya ya urung lah iya aku mau ngetes kowe kuwi kok. Alah wong tuwek dadak ngetes bareng. Kok mbok res. Gak pinep sih. Kanthi Mas? Pinep. Nafsu Tulit kepenak unine timun sigarane ayo bangun negarane ngono ya ngono hey ya ha oh ya hey ya rokok tuwek nduk alon-alon Alon-alon. digawe iki mongko digawe sing kalem Kok ndak kumat. Rasa ngeden. meneh kemana ciloko malah Lah iya. streaming ST ST. Cinema ya kanggo kanca-kanca sing lagi nyimak di rumah terima kasih Wilujeng Dalu selamat malam Gambare beneng ya Mas. gincil-gincil hama Aku sing nutup. yo ya nduk Hamba pilih aku apa pilih kae jangan sok-sok Mario
Monggo is Nggih, ginarap Mas Agus. pelangan suku Panglipur sing lodo kalem katur batin sedaya para bini sepuh. Kersane Anggen. wek. Nah. Rindu rindu tambane kudu ketemu Neti Neti Alena hatiku kangen sama kamu pitung sasi lawase nggonku ngenteni mong sliramu wong ayu kang dadi ati rino wengi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati. Kangen, wong kangen, ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong bagus kowe tak tunggu. Kangen, wong kangen nduk. Apa telepon Telepon nduk. Rindu-rindu tambane kudu ketemu. Klopo muda enake kanggo rujakan legano aku kang nandang kasmaran balong janur wong ayu Neti Alena, selamat malam. Aduh, asik. Kamu sini biar Bapak melihat. Oke. FCS Audio, KS Audio, SD Cinema Production. Terima kasih, Matursun. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni mong sliramu cahayu kang dadi ati rino wengi mong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati Zaman
biasa malam hari Alena. ini Arganta luar biasa. Alhamdulillah. Luar biasa. Enak ya. Yo, nenggon penak, neng gabus sono, canati. Enggak. Hah? Nggih. Los. Los, Mas-mas ini orang pakai angkat. angkat tuh. Mbak Manten Wilujeng Dalu, Pundi manten. Mbak Wiwi Astuti. Aduh ayune. Manten. Mbak Manten halo. Oke. Selamat ya Mbak Manten ya. Selamat menempuh hidup baru nggih. Pun kakang cah, pun kakang. Monggo Dek, monggo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngejabai sok kapan angkut bubal bisa kumpul kaya tuingoni. Neti, sowan daleme sapa, Nduk? Ganjel, sapa? Iya bener Sayu. Sinomane ayu-ayu ya, Nduk. Ganteng-ganteng. Ayo. Pun kakang Sayu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa.
Pak, dipun dami langsung mawon nggih. Iya. Tau nono windo nono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mong katon esemu wae masuk Neti kowe ngerti ora kok aku mengleng ngene ngopo Ora. jamku abote ram nduk anyar Anyar. Sik nukokne bosmu kae. Ngerti? tuku Ayo. dhewe sorry Oh, tak kira bosmu. 7,5 juta nduk iki Nah, lah 75.000 kok 7 juta. Dumo. Lha ngene nih. mau Boleh. nayeng Oh, mati no. urut tak tuke Anyar. urut tak tuke batu nduk iki mau ninggal katersenan nduk ingkang ngersaken Menika Pak, Bapak Pak sinten? Oh, nggih. Mau paring asma sinten? Paring asma sinten kok tak madhiyang sik jare. Sama saya. Duh, Agus. Agus. Piyai kan ganteng itu toh, jenenge Agus wis toh. Kaya aku iki. Sing ngomong sapa? Duh, aku ganteng. Sing jenenge Agus sing ngadi-adi. Kok iso ngadi-adik lho. Ngadi-adi. Ora ya Mas Agus yo. Agus iki wonge tertib ya to. Ganteng, bagus. Aku iki lho, pomo sak Mas Agus iki. Sik, iki nek Agus, Pak Agus piyai mriki. Heeh. Nek Agus iki ngadi-adi. Kok iso ngadi-adi lho. Aku lho selalu ramah dan juga selalu setia sama penyanyi-penyanyi ini. Alah, pleketek. Pleketek lho. Apa yang keluar dari mulutmu itu adalah hanya blegedes. Gedebus. Betul. Aku ini nek ngomong iki lahir terus yang batin, Dok. Lahir terus yang batin tapi mau abab tok. Nah, Ya wis sak ngarepmu lah. Sing penting Iya, aku. sak Aku iki ngarepku. pokoknya penting setia. Wis to. Agus jenenge Agus piye ini setia. Wis to. yo setia. Alah. Ayo tutup. Kita ndeyang gitu. Dadi ki yo ngerti lho jangkrik. Ndeyang toh. Ayo, Dok. Setia karo yangmu apa bojomu? Ya Iya. karo bojo nyontoni manten ku jenenge. Oh iya terus geng. Iya, Dok. Ojo lali tak. Ayo Ora iso iki boloku kok. Oh. Kowe iki apa? Iki ora manut dengan aturanmu. Wong kowe dhewe lo ngatur Lu Roji. sak senengku Iki Pak to RW, Mas siapa sing RW? nyanyi aku kok ya. Siapa RW? Ojo. Ndak to ah. Sak senengku sing nyanyi. Ojo lali. Paweling Luar biasa alhamdulillah. luar biasa. Terima kasih Mbak Neti, Sampun matur nggih, Mas suwun. Agus. Agus sampun nggih. Ellen. Selamat malam. Luar biasa, selamat malam, Pak RT. Dek Cahayu. Oke, Delen. Dapat salam dari beliau-beliau yang ada di belakang, Cahayu. Salam balik Pak. Iya, oke. Sebelah, enggak apa-apa ya. Sebelah maksudnya Be. Coro kendaraannya stand kanan tok nih Dari sopo? Dari Cek- aku. Cek komplit aku. Apa iya orang we. Oke, Dok. Nggih. Satu doa yang terbaik untuk kedua mempelai. Rabi pisan kanggo selawase dongamu piye Cahayu?
Aku nek kandungan ngene iki diluput kok. Engko suara diluput. Doakan kepada nganten. Ya, semoga Mbak Wiwi dan Mas Huda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah. Ini kayak pisan wae ya, Mas. Ya, Raga Mas. tuh oke soalnya. Ya. Pokoknya rapi pisan wae ya. Oh, pisan wae. Ojo ping bola-balik. Kowe ping piro? Kowe ping piro? Aku lagi bisa. Oke, lagunya apa, Nduk? Cahayu sebelum nanti ada request. Yo. Ya. Lemu ya kahyon. Aku bengi iki pun Kakang rasa kangen penggali pun Kakang karo sliramu nganti ternyuh lelagon kangen ning ati Cahayu. Madang engko cah. Yo. Ayo madang po. Iki lho. Iya. Cocok. Cocok ya Bang ya. Lagi. Arregenta. Pak Jumeri biasanya kelanganane lagu nopo? Dangdut nopo seragenan? Dangdut jarene. Pak Jumeri kelanganane lagu apa Mas Agus? Podang kuning. Oke. Hari ini gue podang kuning. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dode elen papojan Cahayu ati susah mung kangen sliramu mana di mana sayang. Reno bengi tanti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hambung sira kang bisa nambani masuk. Ellen ini tambah ayu, Tambah rene. tambah lemu. Lemu pipine timbluk ngantian tambah. Dikena gitu. Lemu apane jare Bayu to. Suarane tambah apik. Engko mulih bareng pon Kakang ae, Nduk. Tidak mau. Jangkrik ra gelem. Pon Kakang iki nek ngeterke penyanyi mesti teko. Kakang ini gede. Ya kiki. Mesti teko gone. Ya Nduk. No. Aja sama langit pambalas tresnane kira bakal mayu ora suwe aku bali iso sumate ana ing sisih Kia langsung saking dalemipun Bapak Jumeri wonten pantaran Simo Boyolali lumantar video syuting apa Cahayu ST Cinema sound sistemnya apa PFC PCS MCS siji MCS siji KS audio loro ta loro sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dode elon papojanku ati susah mung kangen
Mari ki Pak Jumeri ngersake lagu, Nduk. Nggih. Biasane Pak Jumeri kelanganane anggerawan lungguh ten ngarepan karo ngedep kopi ngrungokke tetembangan ana podang kuning ya. Podang kuning. Nggo diaturke. Mbak Manten nanti request lagu apa? Masa Mbak Manten gubuk Jangan guyu-guyu aja, request boleh. Oke, boleh ya nanti ya. Iya. Oke, siap. Aduh. Sehat nggih Pak Manten nggih. Sehat, berkah barokah nggih. Itu oke. Monggo Delen. Aja semalang bagus, tresna kira bakal layu. Ora suwe aku bisa supaya Matur suwun Nduk Ellen Valentina, terima kasih. Terima kasih. Luar biasa. Sembah nuwun. Oke, baik ya. Bagian cah nom-nom ini. Biasanya saya kulino nebang sinten, Pak. Nebang riyen. Iis Tabita. Apa to tegese Tabita? Apa? Tegese Tabita ki apa? Tabita ki jeneng anakku. Oh gitu. Kalau Iis, Kemba Hoki. Iis itu adalah sesuatu yang indah. Oh, jadi Mbak Iis Tabita itu adalah sesuatu yang mengindahkan suasana, nggih. Ngono. Gitu. Oh, oke. Spesial untuk Pak Jumeri. Jenengku Iis ora indah kok. Lah iya Iis lho, sesuatu yang indah dulu. Oh beda tuh. Oke. Pak Jumeri ngersake lagu apa tuh mau? Podang kuning. Podang kuning, mbok pilih badhe nyanyi piyambak. Pak Jum nyanyi Monggo. sendiri. Oh iya, ndang diaturi. Oh iya. Lho, Eh? kersa kok. Ya, ayo to, Pak. Oke, ayo Pak nyanyi sih Pak. Pumpung, ini pumpungan gue dewe loh. Ayo toh. Pak Jum nyanyi dulu. Nyanyi nggih? Mboten. Ora kersa. Piyayi niki kalem lho, Nduk. Lah iya to. Sumangga. Oke. Semangga. Semangga. Enggak, Pak, mbok pilih panjenengan Ya, badhe nanti. nyanyi. Katanya nanti Oke, kalau sudah kene iki jan. Aku seneng lho wis ini. nanti kalau jadi dangdut. Oke, diaturke Podang Kuning Ginara Piromo manut kanca-kanca mburi Arkanta Indonesia. Tiis Nggih. ngaturke pon Kakang lungguh leren. Lah kok leren? Leren aku lelah Dik. Mulai padha. Aku arep mik.
wis Sampun Mas. Agus. podang kuning sing ngersake Nggih. Pak Jumeri.